Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifani rahimahumullahu taala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima fit tarikh. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu taala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا كذلك كيا منكونو منكونو أولاي إنسون جريتاكي kadzalika kaya mengkono-mengkono oleh ingsun nyeritake mengawakmu maksudnya Kanjeng Nabi. Kadzalika iku maknane. Ai kama qososna. Tegese kaya oleh cerita sapa ingsun maksudnya Gusti Allah. Alaika ing atase sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammadu hei Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isalaik fa ammal mufradul alamu wan nakiratul maqsudatu alhamdulillah ngemritine fal awwalani fihi mal binalazim alalladzi fi raf'i kullin qad'udin ya ngono iku lah hadhil qissata kenapa karena jadi maf'ul bah mulane qissata hadhihi isim isyarah musyar ilaih itu tidak terus menjadi mudhaf ilaih dari isim isyarah ya jadi isim isyarah kok jadi maf'ul bih musyar ilaih ya padha wae ya maf'ul bih padha karo hadhil qissata ing ikilah cerita kenapa cerita-cerita itu kok oleh Allah disampaikan kepada Rasul karena tasliyah satu menghibur ya menghibur maring Kanjeng Nabi. Mergo biasane nek wong ngajak atau dakwah kok ditentang, ditolak kuwi sedih apa nelongso? Jajan, sedih apa nelongso? Nek dakwah ngajak-ajak kaya pamane nyun sewu aku nggugah ngene iku. Terus balik turu meneh, wayang ngaji urung parane meneh, rasane nelongso apa sedih? Ya sik manusiawi lho maksudnya manusiawi. Karena Kanjeng Nabi dihibur dening Gusti Allah diceritani cerita-cerita Nabi sadurunge sing ditentang nang kaumnya. Jadi nggo tasliyah menghibur satu, ya. Terus nidokke maring akeh mukjizate Gusti Allah sing diturunke maring para nabine. Ya, iku termasuk, ya. Ngene dikandake tasliyatan lahu wa taksiran li mukjizatihi. Ya. Wa ziyadatan fi ilmi ummatihi. Ya, jadi beberapa hal lah yang kenapa Allah menceritakan cerita-cerita nabi-nabi terdahulu yang ditentang oleh kaumnya sendiri. Ya, penting itu. Jadi bangun sampai sesok dakwah, ya, sesok dakwah. Paman rata diceritani nabi ini mbah-mbah mumbien, bisa mbah-mbah mumbien. Mumbien boleh dakwah ya Allah. Mulanya ono nang kono ya, nang daerah Jombor, nang daerah Jombor. Baik kan perjuangannya luar biasa ya. Lah putune ming gara-gara diapake ngono iku mantan kaya putus asa. Terus diomongi. Ora kelingan mbahmu apa? Diomongi ngono. Ora kelingan mbahmu apa? Mbahmu wis gampangane srawet di wong lah, ya. Luar biasa. Jadi memang perlu ya menceritakan kisah-kisah orang terdahulu yang memang kuat ya. Orang mudah putus asa. Penting. Bagaimana kita bagaimana urung ngasih dakwah ya bisa kita sampaikan kepada anak kita sendiri bagaimana dilala nang pondok urung mudeng-mudeng ya urung mudeng-mudeng ujuk-ujuk mak yang bali meneng mak lanya rabet tak yakin yang ngapalan rapal-apal gue cerita ke wai luwe nemen nyong lim bian luwe nemen nyong bian kebersih mak gue siming sebulan aku nunggak limang tahun, luar biasa.
aku tetap ra putus asa. Weh, iki lho ya. Ra putus asa. Ih, iya Mak, berarti ngesuk aku 6 pun ya anu, sing penting ra putus asa ya, Mak. Iya, wis ra apa-apa. Teganian kamu ya, 6. Mosok rekorku mbok ungkuli ya. Aku rekor 5 tahun tapi kok malah 6 aja 6 lah. Imbang wis ra apa-apa lah. Wong tuane ya. Ya untuk tasdi ya menghibur men ora putus asa. Mergo akeh ngono iku gara-gara apa angela ono sing mereka ini gara-gara apalane jere ora nyandak-nyandak terus ora betah mungkin. Ya, ora betah guling apal kecen nek manggone betah. Ya manggone betah. Ya. Tapi iku gara-gara apalan jere terus dadi ora betah. Ya. Penting wong tua ya menghibur maring anak. Sing padha mondok ora betah, bilal gudigen, gudigen. Aja terus malah kowe gudigen nang pondok ya? Aduh, bali-bali kok yakin bali-bali temenan yakin. Aja ya. Ojo. Kalau bisa omongi sing kira-kira terus malah gampangane gudik koyo ora dirasake ngono ya. Nek bisa ngono. Hai. Nakusu nyeritake sapa ingsun Gusti Allah. Alaika ing atase sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min ambaima saking pira-pira critane barang. Ya cerita-ceritane nabi sedurunge maksude jane cerita-cerita umate nabine sedurunge ya kenek. Mesti ana cerita tentang nabi terdahulu ya mesti ana cerita umate itu otomatis ya. Akhbarima tegese pira-pira kabari perkara. Kabari umat-umat terdahulu qad sabaqo. Kang teman-teman wis dhisik apa ma? Bayane ma keterangan ya. Minal umami ummatun umam wa fu'alun jam'an li fu'latin urif. Nyatane pira-pira umat. Jadi seperti cerita-cerita yang sudah saya beritahukan gampangane ya. Cerita-cerita terdahulu yang lain pun diceritakan oleh Allah. Ya. Semua kalau yang itu rasul, kalau enggak dikasih suhuf, dikasih kitab suci sing genah diwe risalah lah. Lah Kanjeng Nabi diwe mukjizat juga rupa Al-Qur'an. Wa qad atainaka lan teman-teman maringi sapa ingsun Gusti Allah harakate ngadeg dawa jangan atai tapi atainaka. Kalau bacanya cepat artinya mendatangi, kalau atainaka pakai panjang memberi, beda ya. Jadi harokat sangat berpengaruh terhadap makna. Ka ing sira maknane atainaka tegese paring sapa ingsun Gusti Allah ka ing sira milladunna saking ngerso ingsun. Milladunna saking ngerso ingsun maknane min indina saking ngerso ingsun zikron ing Quran. Zikron ing Quran wis kowe tak critani kisah-kisah umat terdahulu sak nabine kowe juga tak paringi Al-Qur'an. Kenapa disebut zikron? Karena Al-Qur'an itu juga termasuk zikir. Karena Al-Qur'an itu juga termasuk pengingat ya, pengingat. Sing man utawi sapane wong akrodo kang iku mengu sapa man berpaling sapa man. Mengu anhu saking zikron artine man akrodo anhu falam yu'min. Tegese mongko ora iman. Sapa man bihi kelawan Al-Qur'an atau zikron fa innahu lagi tasriyae penghibure umpamane kowe wis dikai Al-Qur'an mbok sampeke maring umatmu ternyata umatmu kok mengo berpaling ora gelem iman fa innahu wis dijanjeni nang Gusti Allah balasan untuk orang yang berpaling dari Al-Qur'an iki. Fa innahu mongko sak temene man iku yahmilu gowo sapa man gowo iku padha gotong bopong apa iku ya mal kiamati ing dalam dina kiamat
Wizron ing abote dosa. Wizron ing abote dosa. Maknane apa? Himlan tegese beban, sakilan sing abot minal ismi nyatane dosa. Ya. Muatan yang berat maksudnya dosanya yang sangat banyak itu. Ya. Gowo atau bopong dosa. Dosa sing otomatis wong mengingkari Al-Qur'an, nentang Al-Qur'an iku padha karo ndek eseso arep sowan maring Gusti Allah kanthi gowo dosa sing abot banget. Dosa sing berat sekali. Akeh banget. Jadi, Al-Qur'ane isi diingkari kebangetan wong iku min indillah. Ya. Terus ya nek cara mbok pikir juga nek Al-Qur'an iku mestine nek apa gaweane Kanjeng Nabi mestine ya sing diceritake tentang kehidupan Kanjeng Nabi tok kan ya. Tapi ternyata kan enggak. Ya, ternyata enggak. Umpamane Al-Qur'an iku gaweane Kanjeng Nabi termasuk juga mestine nyeritake tentang perjuangane Kanjeng Nabi dhewe kan malah enggak ada ya. Enggak ada, Mbok. Enggak ada kan? Enggak ada, ya. Mestine kan wong butuh apa jenenge ketone hero banget, ketone pahlawan banget ana. Kaya upamane cerita apa ya? Nonton film kan akeh Superman. Iku keheroane Superman iku diketokke banget, dimunculkan banget. Terus sesekang Betawi sapa? Pahlawane sapa? Hah? Samson iku kan orang asli ya, itu kan fiktif ya, si sekang Betawi yang terkenal. Hah? Betawi? Hah? Siapa? Ipung. Ipung si siapa? Siapa ya? Hah? Si Pitung. Si Pitung cerita asli kok. Udah si Pitung itu loh, ujar kudu Pitung. Ah sing aku biyen sering deleng seneng iku sih. Apa ya? Ah. Kan terkenal banget. Ya mbok lah nek nek deleng ikune sih si Pitung main Kang Betawi mbok patute. Sing kisah nyata si Pitung mbok ya bener ya. Aku ora ngerti lah. Sing aku tau ndelok iku ya termasuk seneng ke cerita iku. Ya, memang pahlawan si Kang Betawi. Keheroane di gambar kepane Kanjeng Nabi kan ora. Ya, Kanjeng Nabi kan ora. Ya, sing dikedepankan Kanjeng Nabi nang Al-Qur'an, pujiane Gusti Allah maring Kanjeng Nabi tentang akhlake. Rono kehidupan kesehariane sing ketone beliau jasane gedhe kok enggak ada, ya. Napa amane gaweane Kanjeng Nabi lah, wis pamane sampean punya kelebihan itu nang bukumu mesti kepengine nyeritake kelebihanmu dhewek kan? Logikane ngono. Sing genah meneh buktine nek Al-Qur'an gaweane Gusti Allah. Ya, Kanjeng Nabi digawe nang Gusti Allah kanthi sosok sing ummi. Lah iku sing genah banget jane. Sing ummi ora bisa maca, ora bisa nulis. Ya, iku sing genah banget. Lah wis genah-genah iku gaweane Gusti Allah kok ngasih diingkari, ngasih ditentang. Oh, eling. Lah iki nggo penyemangate Kanjeng Nabi oleh dakwah ora masalah. Aku nggo Quran kok ditentang ora masalah. Ndek rugi dewek. Ya, sing nentang kan rugi dewek. Ngesuk sowan nang ngarepe atau ngersani Gusti Allah kanthi gawa dosa sing gedhe ya mesti ndek manggone nang neraka khalidina hale langgeng kabeh fihi ing dalem siksaane ya fihi ing dalem siksa gawa dosa akeh mau lho ya fi azabil wizri maknane fi azabil wizri tegese ing dalem siksaane abote dosa. Ya. Dosa sing akeh banget deke kekal, kekal nang ndi ya nang neraka mestine. Wong siksaane memang di sana adanya di neraka. Ya. Wasa alan elek banget apa himlan? Wasa alan elek banget apa himlan? Rujuke mundur iki. Wasa alan elek banget apa himlan? Lahum kaduwe man akrodo yaumal qiyamati ing dalam dino kiamat apa nih himlan
padha karo mau ya. Maknane beban abote dosa. Utawi lafal himlan iku tamyizun dadi tamyiz mufassirun kang nafsiri atau sing jelasake lid dhamiri maring dhamir fi sa'a ing dalam lafal sa'a. Mau kan sa'a elek banget apa himlan rujuke mundur. Apa nih himlan? Himlan iki sebagai tamyiz sing jelaske maring dhamir sing terkandung nanggon lafal sa'a ya. Mafhumi bete nang di nangon alfiyah wa ma mumayyizun wa qila fa'ilu fi nahwi ni'mama yaqulul fa'ilu. Nah sing ngaji alfiyah iku mafhum sekang iku ya, sing ngaji alfiyah. Nek ngaji alfiyah nek bisa aja minggo ngucang ngaji-ngaji tok dideres juga. Cuman ngajimu kan? Ora sing ngaji sapa? Muluk ngaji muluk. Muluk ngaji muluk. Kayak muluk ya butuh ya. Adini ya. Bisa jadi yang kelalen kok ngasih kok. Tetap ketemu. Hah? Oh, Syahrul ya. Syahrul. Bulan ngono tok ya. Syahrul. Ya. Syahrul. Ya. Singa Jalvia maksudnya ya. Terap-terapke nanggon ngaji menora kaku ngilmu iku nek ora diterapke kaku kok temenan yakin ya guys. Wal maksusu utai maksus sing dikhususake bizammi kelawan dicacat maksus bizammine iku mahdhufun den buang. Nek naon alfiyai juga isi babi padha karo miki wayudzkarul maksusu ba'du mubtada akhbar asmin lai saya bedu abada takdiru kang utai takdiri maksus iku wizruhum lafal wizruhum. Jadi nek cara ditampilkan wasa'a lahum yaumal qiyamati himlan wizruhum cara ditampilkan wong maksuse nang kene dibuang ya. Nek upamane ditampilkan iku unine wizruhum walamu tawilam ya nanggon kata wasa'a lahum iku lil bayani krana nerangake wasa'a lahum wayubdalu lanten gawe badal min yaumal qiyamati saking kata-kata yaumal qiyamah mau wasa'a lahum yaumal mulane macane tetep menkon genah wayubdalu lanten gawe badal min yaumal qiyamati saking lafal yaumal qiyamati sanging lafal yaumal qiyamati apa yauma yunfakhu dawuh yauma yunfakhu. Jadi engko lafal yauma yunfakhu dadi badale lafal yaumal qiyamah. Hari kiamat itu maksudnya yauma yunfakhu rupane ing dalem dinane disebul. Rupane ing dalem dinane den sebul. Apa fisuri trompet waqabilun min zarfina mim masdari terus arawal ya, artinya arawal ya. Mau? Oh, harfi jarin biniya batin hari. Apale? Masdaran agar tanah majrura ilam tajid mafulahul madkura. Apa dia masru? Luar biasa yakin teman. Diamnya itu loh. Menerang ngantuk kok ya. Menerang ngantuk. Maksudnya dina kiamat itu maksudnya hari ditiup ya sangkakala itu loh. Hari ditiupnya sangkakala. Apa fisuri trompet ayil korni tegese sungu mergo trompete bentuke kaya sungu ngono lho. Ya, nah, sampean tau ndelok film Mahabharat tau nang India iku lho. Mahabharat. Mahabharate kan munine ngono ya. Aku biyen sering deleng ya. Aku juga penggemar biyen TV. Nek saiki TV jarang. Ya paling ngancane anake lah ya. Tapi mandan suwi ya. Ngancane anake deleng opini-opini ngasih apal. Zaman ra usah diomongi ngono man, jajal man.
ceritake upin-upin sing tumbuh rambut. Ngerti? Ora usah diterus, ora usah diterus bisa. Jadi intinya adalah yang penting kita punya rasa suka dulu, rasa caranya suka mbak mana upin-upin, ya bisa cerita ke upin-upin, mergo wis seneng di situ, sampean ngaji kok wis seneng di situ, gampang nganune, ya tumbuhkan rasa suka dulu dengan ngaji, ya mulai tahu-tahu mongke, nah wis kadung seneng ngaji, iku insya Allah dibelan-belani, bicaranya men aku orang ngantuk, contoh, iku muda, biar aku wis tahu apa cerita kan, nek ngaji Syekhina Kiai Mustofa Bisri, iku mesti tau sake piye carane men ora ngantuk. Nek ora ngopi tuku ekstra jus, nek ora kreatin deng, nek ora sing biru kuku bima energi rusa-rusa. Men ra ngantuk demi iku aku mbiyen tak rasake. Iku karena sudah kadung kepincut cara ngajine beliau. Ya. Jadi abot rasane ketinggalan ora abot. Ya. Sampeyan isih kerasa enteng-enteng wae kari ngaji. Ya mereka memang urusan ngaji. Ketenger, ya. Nah, seringan kari ngaji upaman. Iku mergo nurung seneng. Tumbuhkan rasa suka dulu, ya. Rasa suka seperti itu enggak usah terus kata I love you kalian utarakan enggak usah. I love you. Ya. Ra usah. Bukti nek kowe seneng iku ora apa jenenge? Ora kari ngaji iku seneng berarti. Ya, ora dibrak-brak juga iku berarti seneng. Ya. Nang kono wis ngono wis terbiasa kurang seprapat sesuai dengan jam yang biasa untuk ngaji wis padha noto ya wis mesti noto ya. Sing kenapa nenek kari ngaji ku pesene abahe mesti ya almarhum kenapa beliau ciri walaupun ilmune ora pati akeh ngendikane tapi kenapa kok kanggo atau berkah gampangane iku mergo jare ora tau kari ngaji itu sing bolak-balik sing ngendikake dhewe wong jangan di kemarin nyong dawek sih jadi aku kalingan ya usahakan karena di awal pasti ada doa doa yang istilahnya dipanjatkan secara berjamaah itu insya Allah mustajab masalahnya doa yang dipanjatkan secara berjamaah insya Allah mustajab mergoko dari salah satu orang yang ada di majelis insya Allah ada yang mungkin makbul indallah ya jadi orang mesti sing ngomong enggak ya ana salah siji sing dilala makbul atine sing dilala pas connect ya gampangane nek sing jenenge connect-connectan iku padha karo apa gambarane wifi lah wifi ngerti wifi mbok wifi sampean HP apik banget wifi juga kekuatannya berapa MB tidak sekedar KB tapi MB ya tapi dilalah pas dilalah rusak jaringane karo kowe nganggo HP sing ya murahan biasa kena nggo connect internet nganggone B pulsa B apa salah kuota biasa tapi wong dilalah nggonmu ora error ya connect mbok ya, itulah gambarannya kayak gitu ya. Jadi kaya pamane rusake jaringan mung Gusti Allah ibarate ya kita ora tau marak maring Gusti Allah iku dadi marake rusak jaringan ya. Ais. Ku komentar lafal apa jenenge yaumal qiyamah adalah hari di mana sangkakala ditiup ya an-nafkhata kelawan peniupan asa niata kang kaping pindu ya ditiup sangkakala yang untuk kedua kalinya yang pertama mati kabeh kiamat terjadi yang kedua hari dibangkitkannya semua ya manusia ya mesti jin barang mergo apa sing kena khitab kan menungso karo jin ya. Wana syurulan giring sapa ingsun Gusti Allah al-mujrimina ing wong-wong kang padha gawe dosa kabeh. Otomatis mulane ditafsiri kanthi ayil kafirina. Tegese wong-wong kafir kabeh. Mergo ana carate
wong kafir ora gawe dosa, iku ora ana jarate mergo kafirnya sendiri itu sudah dosa. Ya. Mulan mujrimin di tafsir dengan al-kafirin. Yauma idzin ing dalam dinane di sebule nafkah atsaniyah maulu. Yauma yunfakhula. Yauma idzin ing dalam dinane di sebule sangkakala untuk yang kedua kalinya. Gawe rujukan meng yang apa yauma yunfakhu kailu fisuri. Zurqan hale biru-biru. Apa yunuhum piro-piro matane al-kafirin. Ya, motopela. Aja mripat keduren. Ya. Nanti orang-orang kafir akan digiring oleh Allah di hari sangkakala ditiup untuk yang kedua kali dengan kondisi apa? Mata yang berwarna biru ma'asawa diwujuhihim sartane irenge piro-piro raine al-kafirin. Sekaya hantu kalah. Ngerti mbok? Matanya biru, wajahnya hitam. Kaya nang apa? Kaya nang film mbok ngono mbok. Lah iku gambarane. Hantu apa ya jenenge? Nek sing ireng iki nek iku apa ya? Hantu apa jenenge? Hantu penasaran ngono lah ya. Lah iya hantu, pokoknya hantu lah. Ya. Wis jaman saiki ora usah wedi karo hantu. Mergo sing ngomong wedi. Ya. Ora usah wedi karo hantu, mergo apa? Kita lebih menyeramkan daripada hantu. Wek ya? Ya, Rup. Heeh. Wis setuju wis pokoke. Ya, lagi ngalamu nopo aku bingung. Mas Rur iki anu wis umure jane wis umur tapi kudu ngaji dadi ngalamun akhir. Kapan yang mangsan? Tanggaku Pak Sabit tuh wis. Oleh tanggaku. Dan nyong kapan? Nek Bali mulane cara abaikan gemandul nang lawang. Kowe gemandul ben nang lawang kaya cacil ba. Lah ngerti ora cilik, ora golek-golek tenan. Iya nek diceritake ngono ya. Jadi ketenger ya, ketenger nek wong kafir iku ngasep digiring nang Gusti Allah dengan kondisi mata berwarna biru, wajahnya hitam. Wih. Ya takhafatuna hale bisik-bisik sapa al-kafirin benahum ing dalam antaran al-kafirin atau mujrimin padha wae sih. Ya tasarruna ditasdid ra'e tegese bebisik sapa mujrimin ya golek ngomong mendasar urung mulai hidayah ya orang mulai hidayah tapi ya wis dadi sunah Gusti Allah pancen ngono wis di nas ya padha bebisik unine ngene golek bebisik in la bistum ora kendel sira kabeh maknane in nang kene malabitum manafi berarti apa innafi cek maknane tegese malabitum tegese ora kendel sira kabeh fid dunya ing dalam dunya illa ashron kejaba 10 minal layali saking pira-pira wengi bi ayyamiha kelawan pira-pira dinane ashron. Jadi pas dikirim ngono karo pondok ya dewek sedelah banget ya nang dunia ya yang kaya ming 10 dina 10 wengi rasane saya kita tembe kroso ya wong Gusti Allah maha tahu nahnu utawi ingsun Gusti Allah iku alamu daneni luweh pirsa iku wong Gusti Allah ora ono sing ngalahke ya wis paling mudaneni ya kena bima kelawan barang yaquluna kang padha ngucap sapa al mujrimin fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono illa bistum illa asyramau ya Gusti Allah pirsa apa sing diomongke wong kafir mau pas lagi dikirim wis matane biru raine ireng ya karo ngomong jadi dhek nang dunya sedelah banget ya 10 dina 10 wong itu ai laisa tegese ora ana apa zalika iku zalika sebelah iku lho miki iku kama qalu kaya oleh ngucap
sapa kafirin atau mujrimin berduae. Idh yaqulu ing dalam dinane ngucap sapa amsaluhum luweh jejeke luweh adile padha luweh jejeke al mujrimin aqdaluhum tegese luweh jejeke mujrimin apa ne thariqatan panemune ya, dalan ya dalan fikir jalan berfikirnya dia masih lurus. Lurus maksudnya wong anu wis nang kono ya ora ku kabeh. Ya, ora bener kabeh wong nang kono wis di apa hari disebule sangkakala untuk yang kedua kali. Umpamane sing bener pun ya tetep ya. Ya. Jadi istilahnya nang dunia iku bener. Urip namung sedelo. Au abiru sabilin bahkan, ya. Jadi kehidupan dunia ini memang sebenarnya sebentar. Iki cara nangane dikandake wong kafir sing bener cara ucapane untuk mengartikan kehidupan di dunia, ya, mengatakan kehidupan di dunia iku gole ngomong ngene, mursid fihi ing dalam dikirujuke. Fihi ing dalam zalika padhae fi zalika fihi biasane ngono pancen nek rujukan kok bentuke nganggo huruf jar ya iku biasane huruf jar sing nggo rujukan padha fi zalika nangane fihi fi ing dalam zalika pendapat tentang kehidupan di dunia itu ternyata memang sebentar sekali gue ngomong ini mau kan sing pertama padha ngobrol ora nang donya dening ming 10 dina 10 wengi bahkan ternyata hidup di dunia itu sangat sebentar sekali ibaratnya nangkene diomongke cara wong kafir sing ngomong bener lho ya illa bistum ora kendel kita kabeh mestine ing dalam dunia maksudnya illa yauman kejaba ing dalam sedina jadi ketone ta ya suwi iku nyoto banget nek kita wis mendekati kematian kroso banget ujarku wingi aku tembe sekolah SD siki jeneng ketone wis awake ra ra genah kabeh ya sikile keju mripate burem tangane semuten bae pikirane akeh banget padahal kerasane apa tembe SD rampung wingi rasane wah aku kerasane ya jarku sampean delok fotoku pas SD geget banget. Orang iso dijungkati buka pre rambutnya mengarep kabeh. Aku geget dewek delok fotoku dene. Ini dulu saya pernah seperti ini. Saya wis duwe anak loro. Dene cepet temen. Ya bener mulane nek cara dipikir nek wis tekan akhirat mesti ketemune nang pikirane dhek apa? Nang dunia sedela banget ibarat ming sedina tok. Ora ana bahkan omong mau sing ngomong 10 dina 10 ini bi ora. Orang nyampe semenuk sedih lho banget, yakin temenan ya nah, sampai ngesuk nek balik tekan ngumah ujuk-ujuk bojo ujuk-ujuk kerasa-rasa ujuk-ujuk gendong anak alumnian mau pondok ya anak mau kira doro dia kue Najwa papa kue siror aku orang di bojo malah aduh ya kue ngolatnya standarnya terlalu dhuwur kok kepengennya sing kaya sapa kaya artis-artis sing ayu-ayu banget. Nek bojo asal ngulat wedon ya, ya. Nek terlalu dhuwur standar, jane anu orang ngono. Proses orang itu beda-beda memang. Intine nek pancene sono catete jodoh ya ketemu. Ya, ana sing terus ngomong kayak wong sing biyen senenge ngulati sing ayu-ayu tok. Akhire ketemu mrongol maneh. Ya. Ya upamane ya. Iku jane ya ora ngono, pancen ketemu jodhone pancen asline wis iku pancen ora-ora terus mulane ora sedadi playboy. Kok le paling ya sing ngono iku. Ya ora perjalanan hidup wis men ngono. Beda-beda. Jadi Masya Allah ternyata hidup di dunia itu sangat sebentar sekali. Nek cara sing uteke bener cara nangkene amsaluhum thariqatan iku jerik
kita itu di dunia kok cuma satu hari. Istilah banget. Yastaqilluna tegese padha milang-milang setitik. Yastaqilluna tegese padha milang-milang setitik sapa mujrimun atau kafirun. Lubsahum. Lubsahum ing kandele kafirun fi dunya ing dalam dunya milang-milang setitik jiddan kelawan temenan. Ya. Setitik banget. Sedelam banget. Ya. 5. Krono barang yu'ayinunahu ayana yu'ayinuna iku cara ditasrif yu'ayinu yu'ayinani yu'ayinuna ya ketemu bab iya tasrif pasal ngerti wis beres unine yu'ayinunahu kang padha nyatakake sapa al-mujrimun ing ma fil akhirati dalam akhirat setelah mereka melihat ya menghadapi akhirat bener nang dunya pancen sedhela banget nang kono lha wong anane koming ora kepenak wong-wong sing padha tukang gawe dosa iku lho wong kafir iku lha nang kono wis nek cara wong urip mestine di namanya hidup yang lama itu mestinya ya hidup yang lama dibayangke mergo nang akhirat nek hidup sing lama kan mestine ana susah ana seneng ana susah ana seneng mesti ngono. Lah iki nang akhirat kok koyo mung susah tok niku lho. Mulane ya Allah sedhela temen nang dunia ya. Banget apa? Rekasane nang akhirat. Min ahwaliha saking pira-pira pekewuhe. Saking pira-pira pekewuhe akhirat ya. Ah, masyaallah. Ya pokoke nang wong budaya mencari kok cuma saya termasuk golongane wong-wong sing kafir iki lah. Ya upamane ora diartikan kafir mujrimin ya bisa saja ya bisa tapi nang ngene sono tafsir kal kafirin ya umpama lho umpama kita gambarkan orang-orang yang suka melakukan dosa nek bisa nglakone dosa upamane aja terus menerus saruli taklok taklok saru mboten pareng tak elingke maneh bolak-balik tak omongke kok mboten pareng nek ngaji teklak teklok nutup pulpen mboten pareng ya temenan ora percaya ya ora pareng ya rasa diterangkan harus genah loh ya harus genah ya, aku harus ngerti waktu mandek nah, ngerti ya harus pas ayat atau sing kira-kira pas ya mandek loh ya aku ini doke sin aja kesuwen kencot saya tahu tapi ora model ngene kuku akhlake ora bagus. Ya. Akhlake ora bagus. Aja diterus-terus kaya ngono dijor-jorke mesti ngono terus. Sudah saya apa pahami dari beberapa kali itu loh, ya. Wis mulai ngene. Wis enggak baik kalau diteruskan. Jangan. Wayahe mandek li mandek lah. Ya. Terus ada tanda ini ngono teklak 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 enggak bagus. Ya ora baik. Aja diterus-terus kaya. Ya. Nah, itu sing biasa keri usahake lah, usahake. Saya enggak memohon untuk kebaikan kalian kok. Ngapain saya memohon? Aku gelem buka iku membantu sampean ora-ora. Wong ora mesti ngaji biro apa-apa kok yakin. Wong saya enggak meminta. Saya ngaji ini saya diminta, bukan keinginan saya. Darane ya. Wong bang enggak sama sekali. Saya diminta memang, ya. Nah. Abahe sampean saiki ya. Diminta memang saya diminta ya. Di minta ya istilah permintaannya ya bentuknya kayak nawari sih ya mbok nyongkapoten sih mungkin ya mbok nyongkapoten ya niatnya esti niati ngurip-urip tinggalane wong tua ngurip-urip ya nah aku mengurut-uruti nafsu wes buh mangkat adu-adu kok yakin kroso banget tuh nek awak wes tua ini ki kroso ya nang dalan apa jenenge wis awak tuwa lah ngerti dhewek ah rasane ora penak lah opo lah tak lakoni lah bismillah ya bismillah dilala mau motore gangguan ngasih jam piro mau ngasih akine di ijoli aki liyong barang aduh di selah ora iso bae ya drek ora dadi suwi ya mau dadi jam 11 apa ya apa-apa ya
motor itu ya yang bersama saya berjuang mengenai arep kepri-pri ya membantu ya istilah apa yang menemani saya dalam perjuangan ini ya berjuang mulai sampean dongak ke sing temenanan lah sampean bentuk dongak ke ya secara umum ya rapopo lah ya dikhususke yang matur nuwun. Nah perjuangan ini bisa istilah sukses kan kerja sama kalian juga sampean kok gelem ya ora usah dipaksa-paksa banget dibukai sampean melu ngrewang bukai wis bentuke sampean bantu perjuangan sampean kok oleh li oleh timbal balik sekang pangeran rasa kuatir ya guys kan dimikilah ya wa yasaluna kan jibal wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man